Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad dhahara temenos ketelo laka katwi sira bihadhihi taqsimati kelawan iki pira-pira pembagian. Ketelo apa anna wujubas sabri. Qad dhahara apa anna wujubas sabri. Sak temene wajibe sabar iku amun umum, menyeluruh fi jami'il ahwali dalam sekabeh pira-pira tingkah ati wal af'ali dan pira-pira penggawean. Sebenarnya maknane ahwal tingkah zahir ya padha af'al. Hatta man i'tazala, hatta man hingga wong i'tazala kang dhewe dawa i'tizal menyendiri sapa man wahdahu khali ijene man. Bahkan sampai orang menyendiri pun la yastaghni ora sumugih, ora bisa nyukupi, mau tidak mau. Anis sabri ora sumugih, anis sabri saking sabar. Artinya mau tidak mau harus membutuhkan kesabaran. Keadaan apapun termasuk orang yang menyendiri. Sabar ala wasawisi syaitani ing atase pira-pira pengridu atau godane setan. Godane setan batinan ing dalam batine. Zahirin dhewe tapi batine setan ya ngetutno. Fa inna ikhtilajal khawatiri karena sak temene obah-obahi pira-pira khotir, pira-pira kerentek. Tiap orang kan pasti ono kerentek kayak unek unek nang jero atine itu. Inna ikhtilajal khawatir sakmene obah-obahi pira-pira kerentek kula yaskunu ora bisa anteng, ora dadi anteng apa khawatir. Untuk ikhtilat. Ora dadi anteng apa obah-obah. Wala yazaluna ora leren-leren sapa man sapa wong iku fi syughrin ing dalam ketungkul. Ketungkul disibukkan. Kesibukan daimin kang langgeng bisa babiha sebab khawatir. Ya diu kang dadi ilang atau kasio-sio doa ya diu kang dadi ilang bihi sebab syughrin. Dengan mengurusi khawatir tadi menjadi hilang, tersia-sia apa zamanu mongso. Waqat yatafakkarun terkadang mikir-mikir sapa wong. Bentuk-bentuk khawatir ya. Mikir-mikir fi wujuhil khiyali dalam pira-pira maceme, pira-pira wujuh macam, pira-pira bentuk itu maceme, pira-pira khilah, khiyal sama khilah reko yo dari reko li qada'i syahwati karena nekani pira-pira syahwat. Di dalam TV penayangan. Kejadian-kejadian yang kadang-kadang sing nemen ya, sing terlalu buruk, pembunuhan macam-macam. Kadang-kadang kan kasusnya kecil, tapi terus unek-unek dewe, metu dewe pikirane, direkod dewe, wah piye, mereka pembunuh bayaran, akhirnya itu setan. Kenapa cakap polisi apa menyesal. Tidak bisa hilang tuh khawatir tuh. Unek-unek tetap ngingatin uang tidak akan pernah berhenti. Wala tazunnanna, wala tazunnanna, nah dari nanna ya berarti mufrad. Ojo nyono temen sira. Sama sekali kamu jangan menyangka yen anna syaitana sak temen syaitan iku yahlu nyepi tawa sepi anhu saking setan apa qalbun yahlu anna syaitana setan iku yahlu sepi anhu saking setan apa qalbun ati farihun kang nganggur. Jangan dikira ketika orang sendirian hatinya kosong terus setan tidak ikut nimbrung. Bal huwa balite setan iku sayyalun kang akeh miline, salah sayyalun salah miline. Sayyalun kang akeh miline yazri kang mlaku sapa setan min ibni Adama saking ibnu Adam majrodami ing dalem nggon miline nggon miline getih. Dia akan mengalir searah mengalirnya darah. Wa sayalaluhu utawi miline setan, mengalirnya setan dalam diri manusia iku mislul hawai madani hawa angin fil qadahi ing dalem wadah. Fa innaka karena tak temene sira iku in aratta, fa innaka mongko sak temene sira iku in aratta lamun ngarepake sira ayah luwa ing yen to kosong to sepi apa al-qadahu wadah sepi anil hawai saking hawa angin min ghairi antas in antus ghilahu min ghairi antus ghilahu saking tanpa yen to, nah maknane tus ghilahu ya nyibukkan, maksudnya tanpa yen to ngisi sira ing qadah, saking tanpa yen to ngisi sira ing qadah ing wadah diisi bil ma'i kan banyu au bi ghairi to kelan liyane banyu. Faqat tomak ta mongko namun mongko temen ngarep-ngarep sira tomak ngarep-arep fi ghairi matma'in ing dalem liyane nggon pengarep-arep. Artinya mengharapkan sesuatu yang tidak pada tempatnya, min ghairi matma'in. Pengen botol kok tidak ada angin sama sekali. Tapi kok orang mau isini banyu kebak ya padha karo mengharapkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Pengen juri botol ora angin ya kebak banyu. Kebak-bak berarti hilang angin ini. Tapi nak selama masih ada kosong tetap di sudah celah angin. Nah, setan seperti itu dalam diri manusia. Bal bi qadri ma balik kelawan kira-kirane perkara atau banyu yahlu kang sepi atau kang kosong apa kodah apa wadah bika terima kan kira-kirane banyu yahlu kang sepi apa kodah minal ma'i saking banyu. Ada dengan kira-kira tidak di mana di situ tidak ada airnya sedikit pun, ya hulu mlebu dalam ma Untuk ing dalam qadri ma mlebu apa hawa'u hawa angin. La mahalata hale mesti. Ada celah sedikit saja itu angin masuk. Nah, pengen waruh botol diisi penuh, ono angin sithik we, botol diwalik, ono gelembung keluar, naik. Ini berarti ada celah yang kosong. Imam Ghazali gambarnya secara rasional. Oke, dari kamu hal kaya mengkono wadah. Bahkan dari kamu hal kaya mengkono al-qadah wadah. Sebagaimana juga tempat al-qalbu hati. Al-qalbu hati al-masghulu kang den tungkulake, yang disibukkan bifikri muhimmin kelawan mikir-mikir perkara kang penting. Bifikri muhimmin kan mikir-mikir perkara kang penting fid dalam agama, la yahlu iku ora sepi. La yahlu ora sepi apa ati an jaulani syaitani saking mubeng-mubengi setan. Sering golek peluang masuk. Ketika pikiran hati diisi dengan sedang disibukkan dengan hal-hal penting dalam agama. Orang-orang wong ngalamun barang kuwi secara botol kosongnya akeh. Nah, wong ora aja ngalamun. Tempat-tempat tertentu ngalamun. Mesti guyu dhewe. Lah karena botole ning ngono kosonge akeh, sing mlebu akeh. Setane mlebu akeh. Wis ngono kuwi. Nah, awal Kanjeng Nabi kan wis do turu nak turu ngantuk. Ben ora ngono kuwi. Urung turu, urung wayahe turu, turun-turun. Buya, madhep dhuwur. Ya senajan bentuke ngeling-eling yangi. Tapi jane setannya masuk. Terus gawe unek-unek reka-reka macam-macam. Iku nek dintokno gambarke wal hawedisin. Kadang-kadang sing muncul iku perkara-perkara sing ora pantes. Setan ono khelah macam itu. Bukan macam-macam, atau macam-macam. Jadi kanggo mengusir. Wa illa lamun ora ma'al qalbul mashghul. Nah, hati ini ora disibukkan. Sama rata-rata. Sing zaman tenan ya orang-orang yang memang punya cara wis ngisi waktune. Ukuran kita ini masih akeh cara botol akeh kosonge. Mlaku ngono wis khayalane ono macam-macam. Ini ngaji, mlaku macam-macam. Kalau orang yang saya katakan tadi wong sing ora yo istiqomah kan wis bar ngaji mlaku ya mbek atine mbek ono apa macam-macam atine. Terus diisi terus ya. Wa illa lamun ora al qalbul mashghul, paman mongko disapane go pala lali sapa man. Lali dalane ya lali Gusti Allah. Jadi atine kosong. Walau fi lahdatin senajan ing dalem wektu sedhilok ahdah. Palaisa mongko ora ana iku lahu kedue wong ketika orang lupa dari Allah Ta'ala. Dalam waktu sejenak sebentar pun palaisa mongko ora ana iku lahu kedue man fi tilkal lahdat ing dalem mengkono lahdah. Ing dalem mengkono wektu sedelok ora ana sapa qarinun kanca illa syaitanu kejaba setan. Laisa lahu qarin illa syaitana, ya illa syaitana dan setan. Wong pengen Nabi, bukan Nabi, ada cerita. Wong pengen weruh. Wong tak pengen cara apa? Aulia tingkat gede kan ya. Beliau-beliau itu akan diperlihatkan. Pengen weruh setan nggodha manusa kaya apa? Kan dengan Quran kan apa? Sumpah setan fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in summa ala atiyanahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Demi kemuliaan Engkau ya Allah, aku akan menjerumuskan semua anak Adam. Aku akan datang pada mereka dari depan, dari belakang, dari kiri, dari kanan. Wong pengen ngerti, kan rasa ngerti. Akhirnya maksa, jadi diduduko, jadi diduduko itu. Kayak nak kita melihat ada apa, yang kotoran, yang banyak, katakanlah yang kotoran ayam atau kotoran apa, rebau. Kan sing rebung apa kuwi? Masa kaya laler-laler cilik-cilik wakih. Itu lho weruh. Ya, setiap satu orang itu kaya nisbate kaya ana telak sing dirubung laler sak akeh. Setan di sekitar kita itu semacam itu gambarannya. Nah kok iso selamat piye? Wong dhek nunggoni mbak turu ditunggoni awake dhewe ngantek ngimpi. Kadang-kadang ngimpi sing ora-ora ya. Jadi secara anu ndak bisa selamat. Nah, cuman ketika itu disampaikan malaikat Jibril ketika sumpah setan apa kan datang dari depan mereka, dari belakang, dari kiri kanan. Malaikat Jibril kan matur pangeran, wah mesti menungso kok iso selamat. Setan kok nggodhone kok ngarep mburi kiwa tengen. Oleh Allah dijawab, dia isih ana sing kosong. Dia masih lupa. Karena dia juga peristiwanya juga sama. Dilarang padha ora arti dhuwur karo ngisor. Dhuwur karo ngisor ora digodhog dhek. Memang dia dulu juga kesalahannya tidak mau sujud. Berarti kan ngisor-ngisor mah sujud. Dhuwur itu maksudnya ndonga. Makanya kalau kita minta perlindungan ya lewat doa, lewat sujud. Walidzalika lan karena araiki tingkah keadaan di mana setan akan pernah meninggalkan manusia dalam kondisi kosong. Walidzalika lan karena araiki tingkah qala Allah Ta'ala dawe wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Wa man tasabbarin nuqayyid wa man tasabbarin ya'shu lali sapa man an dzikrir rahmani saking eling Allah kang sifat Rahman. Nuqayyid mongko nguwasaake ainu sallit nuqayyid mongko nguwasaake ingsun lahu maring man syaitan ing setan. Wong lali pangeran dikuasake setan. Bahwa mongko setan lahu maring man iku qarinun dadi kanca. Dia yang akan menemani. Wa fi khabarin dalam hadis cerita hadis dawuh. Walaupun juga tidak boleh orang itu takut seakan-akan setan itu terus menguasai kita sehingga kita kuat, mudah dikalahkan. Dan setan ini juga inna kaita syaitana kana dhaifa. Tipu daya setan itu sebenarnya lemah. Yang tadi yang penting kita duwe di ilmu nih. Contohnya mangan. Orang makan itu kalau asal makan ya setan barengi. Tapi sekali kita baca bismillahirrahmanirrahim, belandang dia tidak mau, tidak bisa, terhalang dia. Sekali kita baca bismillah, setan tidak bisa berperang. Artinya berperang, tidak bisa melu-melu mangan. Jadi inna kaita syaitani kana dhaifa. Dawuh kanjeng Nabi, innallaha ta'ala yabghadhu syabal farigha. Innallaha ta'ala, Allah ta'ala itu yabghadhu. Yabghadhu itu benci. Sapa Allah asyaba ing wong nom, asyaba ing wong nom al-farigha kang nganggur. Jangan kok nganggur. Peluang buruknya lebih memungkinkan. Angan-angan luwih dawa. Tapi yo bukan berarti nek wong tuwa terus nganggur. Ya ora elek ya padha wae. Syarru kuhulah man tasyabaha, elek-eleke wong tuwa sing nyerupani wong wedok, wong nom. Api-api nom, wong nom sing iso nyerupani wong tuwa. Cah nom tapi modele kaya wong tuwa iki apik. Sak diwalik wong tuwa kaya wong nom. Salah. Ya wong nom wong tuwa nuwoni ya. Wa hadza iki khabar hadis iku li anna syabba krasane wong nom iku idza ta'attala nalikane nganggur sapa sak. Suwung to nganggur utlah. Ta'attala nganggur an amalin atau sepi. An amalin andoh saking amal tanpa ada pekerjaan. Yusghilu kang nungkulake apa amal batinahu ing batine syab, batine canom. Tanpa ada kegiatan yang bisa menyibukkan batinnya, bimubahin dengan perkara kang mubah, yasta'inu kang amrih pitulung, yasta'inu kang amrih pitulung sapa syabbihi kelawan mubah, amrih pitulung ala dinihi ing atase agamane syab. Tanpa punya kesibukan yang bersifat mubah yang bisa membantu agamanya, itu apa ya? Karena sing wajib itu, masalahnya waktu nganggur. Karena mongko ana apa zahiru zahiri syak iku farighon nganggur, ning walam yabqa hale ora tetep, walam yabqa hale ora tetep ala apa qalbu atine syak farighon ingkang nganggur, ingkang kosong. Zahirine ya nganggur, tapi atine ora mungkin nganggur. Bal yu'asshisu, balik nyusuh ya bu, gawe susuh. Tempat burung itu tempat bertelurnya susuh. Bal yu'asshisu balik nyusuh fihi dalam qalbu, dalam hati. Sapa syaitanu setan. Wa yabidu lan ngendok sapa setan, wa yafrahu lan netes metu anake piye, netes anak piye, netes apa setan. Sawise netes sumat Azdawiju. Azdawijuwi bentuk asline saka asale saka kata zaujun, zawaja. Kok iso tazdawiju metu dale-dale kan kaya-kaya balungan kalimah kan. Seakan-akan huruf asli bukan tambahan. Kan wazan ifta'ala yafta'ilu. Makanya asalnya yafta'ilu, tafta'ilu. Berdalnya itu asalnya dari ta. Dalnya itu dari ta, huruf aslinya hanya za, wawu, jim, wajah. Biasanya tasdawi itu dari iz dawaja yazdawiju. Ada istawaja yazdawiju. Ta'e diganti dal karena bertemu dengan huruf itbaq. Bidana wazdad waddakir bertemu dal. Waddakir dalam makna izzakara wa idzakara. Ifta'ala. Jadi dari gantian ta'e. Karena orang terjebak. Dari taz, asalnya tazdawiju. Dari asal zawaja. Summa tazdawiju mongkon kawin rabi apa afrahuhu pira-pira anake setan. Setane ngendhok terus miyik metu terus bar kawin, mungkin jadi cepet. Aidun halimale. Tazdawiju rabi to kawin apa afrahuhu pira-pira anake setan to piye setan. Aidun halimale wa hakadza lan kaya ngono sak teruse. Wali dalan karena arah iki yazdawiju. Nah, cara Mbah Soleh. Nek ora diisi karo zikir pangeran, metune urusan-urusan sing mlebu masuk dalam hatinya adalah urusan-urusan duniawi. Duniawi iki cara setan padha karo cara manusa, cara nafsu itu padha karo cara apa? Manten sing ayu. Padahal kan anake setan. Anake setan. Manten sing ayu. Nah, terus kono manggon ning awake manusa. Wis cara ngene iki duwe anak. Lah kok mbahne setane ya kala-kala niki putune mlebu ning atine manusa. Bah dari masalah darat. Walidzalika lan karena arep mengkono tingkah mau manusa sing dikuasai setan. Qala dawuh Al-Hallaj, Imam Al-Hallaj. Hallaj yang dibunuh. Lamma suila nalikane den takoni sapa Al-Hallaj anit tasawuf saking tasawuf. Ini tasawuf itu apa Al-Hallaj? Iya tim mengkono tasawuf iku nafsu kaya nafsu sira. Illam tushghilha syaghlatka. Illam tushghilha lamun ora nungkulake sira ing nafsu. Illam tushghilha lamun ora nungkulake sira ing nafsu syaghlatka mongko nungkulake apa nafsu ing sira. Kalau kamu tidak memberikan kesibukan pada nafsumu, maka nafsumu yang akan menyibukkanmu. Faidan mengenalikane mengkono qala al-Hallaj. Faidan mengenalikane mengkono idan aidza qala al-Hallaj termasuk ila tasawuf ila akhirih haqiqatus sabri de haqiqatu sabar. Karena itulah haqiqatus sabri de haqiqat sabar wa kamaluhu lan sempurnane sabar iku as-sabru sabar nyabari angkuli harokatin saking saben-saben obah-obah Mazmumatin kang den waca, yang tercela. Sabar itu artinya menahan dari setiap gerakan-gerakan yang tercela. Wa harakatul batin utai obah-obahe batin iku aula luwih utama bisa beri kawan den sabari. Andalika saking mengkono kulli harakatin. Luwih-luwih gerakan obah-obahe ati. Disabari maksudnya ora tujuh, bertahan di ora diatasi cara. Piye supaya obah-obah ora obah-obah sing tercela. Nah, kita kalau ukurannya kita ini kan di samping pertama banyak tidak menyadari hal itu. Umum kalau pelajari ini menyadarannya ya tidak maksimal. Tapi makanya bagi orang-orang yang sudah istiqomah mengawasi gerak-gerik hatinya, mungkin nyabari, mungkin disibukkan, terus di hatinya disibukkan atau di kayak kegiatannya yang delok-delok, kegiatan sing bersifat tenang, apa sing bersifat lebih baik, makruh macam-macam, apa atau mungkin yang lebih baik. Nah, itu orang itu atau makom kedudukan orang itu dari saka pinter-pintere wong iso ngatur mengendalikan dirinya dan bisa mengisi dengan kegiatan-kegiatan yang terbaik untuk dia. Bisa misalkan contohnya, kowe atimu nak kosong gawe kesibukan, sabar diantara membuat kesibukan supaya tidak kosong. Misalnya kesibukan maca atau nggawa HP malah ndelok game. Yuk kita harus kesibukan, tapi itu malah tidak baik. Makanya orang-orang itu kan tinggal kita sendiri yang mengatur. Semakin kita bisa lebih baik, ya maka nilai-nilai kita juga lebih baik. Wahadal tinggi sabar. Wahadal tinggi sabar iku sabrun sabar daimun kang langgeng. Kesabaran atau bertahan dalam arti kesabaran dalam arti mengatasi hal semacam itu dalam diri manusia itu disebut sabrun daimun, kesabaran yang selalu, yang terus menerus layak ta'uhu kang ora medhot ing sabar apa illal mautu kejaba mati. Bare ya mati tok. Ora mati ya terus orang terus berperang. Dalam bahasa-bahasa peninjauan cara bagaimana mengatasi dalam hidup ini, dalam bahasa akhlak kan wong ini dituntut ada rasa khauf, ada rasa roja, pengharapan, ada rasa takut. Karena itu ketika menghadapi ini, oh ini dibarengi rasa takut. Ketika menghadapi ini harus dibarengi dengan rasa roja, supaya ben terus apa, dalam hati itu ada terisi loh, terisi perasaan, terisi akan ingat-ingat hal-hal yang manusia kepada Allah Ta'ala. Jadi jangan sampai meminimalisir celah-celah setan untuk masuk. Enak kurang awake dhewe, setan leha-leha santai. Karena kita selesai gampang, selesai gampang. Nas'alu nyuwun kita Allah yang Allah Ta'ala Husnat taufiki ing baguse pitulung bimani kelawan agungi kenikmatane Allah wa karamihi lan kelumanane Allah. Dawa usabri ta iki metelake tombone nyabari. Tombone sabar, ora dadi ngilangi sabar. Tombone nyabari piye? Wa malan perkara yusta'anu kang den gawe pitulung dibuat pertolongan apa bihima untuk bantuan alaihi ingat sabar, untuk menuju sabar yang dimaksud tadi itu apa yang dibutuhkan dibuat pertolongan. Ilamun surah analladzi sak temene zat Allah, analladzi sak temene zat anzala kang nurunake sapa ladzi ada penyakit, anzala iku nurunake sapa ladzi nurunake ad-dawaa ing obat. Zat yang menurunkan penyakit adalah menurunkan obat. Wa wa'adalan janji sapa ladzi asyifaa ing waras. Fasabru mungko sabar. Ada janji waras itu berarti ya namanya berhad dengan pengobatan ya, harapannya akan kesembuhan. Dan bahasa lain ora ana penyakit sing ora tambani. Fasabru mungko sabar. Wa ing kana senajan ana apa sabar iku kon abot. Wa ing kana senajan ana apa sabar iku kon abot au mumtani anto kacegah terhalang. Fatahsiluhu mongko ngasilake sabar iku mungkinun mungkin. Anda tetap mungkin bima'judil ilmi kelawan nyampur ilmu, nyampurake ilmu wal amali lan amal. Dengan ilmu pemahaman kemudian dipraktekkan. Pokok kedam nanti terus ndisikake kita. Keterangan. Pokok kedam nanti terus ndisikake kita in anna sabra sakmene sabar iku ibaratun ibarat tetembungan. An musara'ati ba'idid dini saking musara'ah asline gulat. Gulat. Atau perang atau gulate ba'idid din. Perkelahian musara'ah. An musara'ati ba'idid dini saking gelute perkara kang nangekake agama ma'a ba'idil hawa sartane kang nangekake hawa kekarepan. Sabar adalah ungkapan dari pertarungan antara dorongan-dorongan agama dan dorongan-dorongan hawa nafsu. Wa kullu musari'aini uta saben-saben kang gelut loro. Musari'aini dua sisi yang berbeda yang bertarung itu iku arodna. Arodna. Arodna iku ngarepake kita yen ayang riba yen to menang sapa ahaduma salah suwijine musari'aini di antara dua masing-masing ahadu masalah suci musari'aini yen to ngalahake al-akhara ingkang liya. Kita berharap salah satu mengalahkan yang lain. Fala tariqa mongko ora dalan iku wujud lanang keduwe kita fihi dalam kulun musari'aini. Fala tariqa mongko ora dalan iku wujud lanang keduwe kita fihi dalam kulun ora ana dalan apa illa taqwiyatuman kejaba nguwatake mani maksudnya kelompok ba'is idin atau ba'izil hawari. Dibentukkan man. Illa taqwiyatiman kejaba illa taqwiyataman kejaba nguwatake sisi atau kelompok bagian aradna kang ngarepake kita antakuna ing yen ta ana lahu keduwe man apa al yadul ulya kekuatan al ulya kang luhur. Artinya ketika kedua-dua sisi itu bertarung, maka tidak ada jalan lain kita, tidak ada jalan lain bagi kita kecuali menguatkan sisi yang kita harapkan kemenangannya. Cara wong sing duwe nalar apik ya pengine Baisuddin sing menang. Wa tad'ifal akhari lan ngapesake kang liya, ngalahake sing liya. Karena itu falazimana mengko tetep ing kita. Falazimana mengko tetep ing kita hahuna dalam kene-kene sabar. Hahuna dalam kene-kene sabar tetep ing kita atau wajib ing kita apa taqwiyatu ba'idini nguatake perkara kang nangekake agama, menguatkan sisi-sisi yang membangkitkan agama, wa tad'ifu ba'ithil hawa lan ngapesake perkara kang nangekake kekarepan wa syahwatil syahwat. Nyatane bahasa Nabi menyebutkan al jannatu khuffat bil makarih wan naru khuffat bisyahwat. Swarga itu diliputi hal-hal yang tidak menyenangkan. Baik itu jadi ya tidak menyenangkan. Menyenangkan ya sing sesuai dengan seperti kemarin, seperti dengan keinginan kita. Oh, syahwat. Fa'amma taqwiyatu ba'idhi mongko namun nyawi nguwatake kang ndorong utawa kang nangekake agama, menguatkan dari sisi yang membangkitkan agama. Iku fa innama takunu mongko angin mestine ana apa taqwiyah. Ana iku bitari ini kelawan dalan loro. Ahaduma te salah suwijine tariqa ini. Ahaduma te salah suwijine tariqa ini itma'uhu ngarep-ngarepe wong, tomak dari tomak, membangkitkan tomak fi fawaidil mujahadati dalam berpro faedahe mujahadah, faedahe merangi perangan, wa samaratiha lam berpro wai mujahadah fid dalam agama wa dunya lan dunya. Dengan lewat ilmu ya. Wa dzalika mengkono itma pengharapan, gawe pengharapan manfaate berperang di dalam memerangi hawa dan syahwat. Wa dzalika mengkono itma iku bi ayyuk sira kelan yen ngekeh-ngekehake sapa wong fikrahu ing pikirane wong dikehake fil akhbari dalam pira-pira keterangan akhbar, hadis, mujud hadis, cerita-cerita khobar. Alatir bil akhbar auradnaha kang wis nekaake kita ha ing akhbar. Wis badhe hadis ya dawuh hadis atau cerita ya cerita lain. Auratnahu kang auratnaha kang nekaake kita ing akhbar fi fadli sabri dalam mertelake utamane sabar. Cerita-cerita tentang kesabaran, ada hadis tentang kesabaran. Wa fi husni awaqibihi lan ing dalem baguse pira-pira pungkasane sabar. Fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Asane teka kaping pindho. Yang pertama tadi sisi ilmu, sisi pengetahuan. Yang kedua ini sisi amal. Asale teka kaping pindho iku ayu sari'a yen to ngalahake utawa yen to ngalahake gelut merangi sapa wong musara'an gelut sapa wong ba'isal hawa ingkang nangake hawa, pembangkit keinginan dikalahkan, digelut bitadriji kelawan tingkat-tingkat bertahap, tidak bisa langsung putus hilang. Ila ayyak ma'at muka maring yen to koma mutus ya bicara meh kaya ya mutus nobel hasil komu kan kaya godo pemukul yang menghancurkan mutus atau menghancurkan. Ila ayak ma'atu mengkemarin yento mutus atau ya, menghancurkan tilkas sifati ing mengkono sifat alati rupane sifat rosahot kang tumancep apa sifat fihi ing dalem man. Hanya dari sedikit-sedikit dilawan sehingga semua tuntas. Itu hawa kekarepan. Jadi hawa itu dari sisi nafsu. Nafsu itu keinginan, cara sifat-sifat keinginannya itu tidak bisa dimatikan seketika. Dia lebih kuat. Makanya bitadrij dengan cara bertahap. Wa amma tad'ifu ba'isis syahwat, yang penting ngapesake perkara kang nangekake syahwat. Ini dari setan. Wa amma tad'ifu ba'isis syahwat, yang penting ngapesake perkara kang nangekake syahwat iku biqat il asbabi, moko kelan medhot pira-pira sebab. Memutus rantai sebab al-muhayyijati kang ngobah-ngobahake lahu maring ba'is syahwat. Contohnya kang ghadil basari kaya ngeremake peningal, memejamkan mata, bentuk afal, bentuk perbuatan, amal. Alladzi rupane ghadil basar yukharriku kang ngubah-ngubahake poladi al-qalba ing ati. Awil firari utawa melayu meninggalkan minas surati saking gambar bentuk al-mustahati kang den senengi, kang den syahwati, mustahati dari syahwat bil kuliyati kelawan babar pisan. Cara ulama-ulama sih ora seneng nonton TV karena celah-celah itu kan di mana-mana ada. Mripate pengen delok, tapi piye supaya sing didelok positif. Au tasliyatun nafsi utawa tasliyah semacam menghibur atau ngarahake nafsu awak bil mubahi, ngarahake Awak bil mubahi kan perkara kang mubah. Minal jinsi saking jenis alladzi rupane jenis yastahihi kang kepengin sapa man ing lati itu jenis. Contohnya kan nikahi kesini nikah. Ada nikah itu ya, penyaluran keinginan dari hawa. Menawa nikahi ana sing ngandhake ora ya. Para nabi memang menjalankan karena umumnya manusia, umumnya umat ya, umumnya umat itu yang butuh nikah. Tapi ada juga orang-orang tidak nikah, bahkan banyak juga dari hal justru orang-orang para aulia. Apa berarti beliau itu menolak sunnah Nabi ya? Tidak mungkin. Karena memang tidak ada dorongan dan dia juga bisa selamat tanpa harus menikah. Kalau saya butuh nikah kan dia khawatir karena nikah ya resikonya gede. Memang bisa jadi wajib nak sampai orang nikah atau jadi tumindak sing ora apik, tapi jadi wajib. Jadi hukumnya ora kudu mubah wae kena. Nikah kena ora ya kena. Jadi nek krana sesuai dengan lihat ini bahasa dalam bahasa kaidah kan al-hukmu ya duru ma'ilati wujudan wa adaman. Hukum dulu elate piye? Keadaan kita gimana? Butuh untuk nara disalurkan syahwatnya nanti khawatir terjadi hal yang membahayakan, yang buruk, ya khawatirnya penting ke kelas khawatirnya sejauh mana? Khawatirnya banget ya wajib segera nikah. Nah, khawatirnya apa? Oh, dia juga bisa mengendalikan ya berarti sifatnya sunnah. Bahkan dia mungkin tidak terlalu khawatir ya mubah. Jadi nikahnya jadi hukumnya beda-beda. Waduh, karo wong dehem itu. Dehem ini hukumnya beda-beda. Ana sing wajib, ana sing sunnah, ana sunnah. Jadi kalau kita buang air, ini kalau kita tidak dehem, karena dehem itu ada dorongan dari dalam untuk menuntaskan air. Ketika kita buang air, nah dehem kalau ora padha wae. Oh, rasanya sama saja. Artinya kita sudah mantep dengan tuntasnya air, maka dehem itu tidak dibutuhkan. Tapi nek kita nek ora dehem kok rasanya kurang tuntas. Rasanya kurang tuntas, tapi tidak mesti. Maka itu menjadi sunnah. Apike dehem, sebab nanti bisa lebih tuntas, lebih merasa nyaman kalau sudah. Tapi kalau nek ora dehem, ora tuntas, maka dehem menjadi wajib. Nek bar arep pawi ya kudu dehem. Nek ora dehem bisa jadi ada air yang belum keluar. Wae nggo salat Allah Akbar bar sujud tangi ngadeg koyo netes ya. Nah, itu berarti kan kita belum menuntaskan air. Bahkan mungkin kalau kita ada gerakan sesuatu yang seakan ada beban itu terus itu bisa keluar. Ya ono itu makanya dehem ono kalane wajib. Baru kemudian kita pakai pakaian, kemudian wudu. Yang begitu anu dhewe tiyang teliti dhewe tangan dhewe. Fa inna kullama mongko satune saben-saben perkara yastahihi kang kepengin ing ma'afatop watak. Ketika watak itu cenderung menyukainya, fa fil mubahati mongko iku tetep dalam pira-pira perkara kang mubah min jinsihi saking jinise kulama. Min jinsihi saking jinise kulama ma utai perkara. Ma utai perkara yuni kang nyemugi. Nyukupi apa ma, nyukupnya mugi itu nyukupi apa ma anil mahdurati saking perkara kang den larang minhu saking kulama. Jadi dinggokno hal-hal keinginan-keinginan yang sifatnya watak. Kalau ada sesuatu yang sifatnya boleh saja dinggokno rono ben ora apa masuk dalam wilayah larangan mahdurat. Cara mau nafsune pengen yang yes nikah. Nikah perkara sing menang wae. Wa min awaman awada, wa man sampeyan ku awada biasake sapa man. Nafsahu ing nafsune man. Atau ing awak dhewe man. Biasake mukhalafatal hawa ing nulayani hawa, menentang keinginan-keinginan. Ya, sampai lagi ada saya. Kita itu kadang tidak sadar. Latihan anak zaman nom-nom ning pondok kadang-kadang kodo apa tirakat. Itu dalam rangka itu memberi pengalaman-pengalaman melatih mukhalafatul hawa. Aja poso iku ben apa? Ben bacok ra apa-apa. Kira ana sasarane. Manfaatnya setelahnya itu tidak ada. Macam poso, mangan gotri, kan mangan gotri orang gelem. Jadi baca orang apa? Masuk, sebenarnya bareng masuk angin. Posone kelemesen awake masuk angin. Jadi niate kanggo itu tadi membuat minimal pengalaman-pengalaman mukhalafatul hawa. Man awwada nafsahu mukhalafatal hawa ghalabahu mongko bakal ngalahake sapa wong ing hawa. Siapa yang membiasakan menentang hawa nafsunya, maka dia akan mengalahkan hawa nafsunya itu mahma aroda semangsane ngarepake sapa wong. Kapan-kapan ada perasaan hawa nafsu yang mendorong, maka dia akan mudah mengalahkan. Bahasa mengkoi perkara perkara kang tinutur keterangan-keterangan yang disebut iku minhajul ilaji dalane nambani. Dalane nambani, nambani maksudnya nangani ilat. Ilat itu bisa juga nambani dalam sisi nambani perkara elek atau nangani iki supaya sing apik bertahan. Minhajil ilaji dalane nandangi atau menangani fi jami'i anwa'is sabri dalam sekabe pira-pira wernane kesabaran. Bayan fadilati syukur.